gantenge kaya ngono dilok-lokke rapayu rabi-rabi. Sapa sing rapayu rabi? Dek lar pengen kerentengi wong wedok 20 kelakon. Yo para penonton. Iki jelas sabotase Mas sampean. Para penonton. Sinden dari Ponorogo. Rumangsane opo? Wong tuwa ngene iki isin. Dikira aku anak reso. Bapak Ibu, tamu undangan sekalian, menika tasih wonten bintang tamu setunggal saking Kota Ponorogo. Nggih, menika monggo dipun sarengi tepuk tangan wonten Mbak Lucy Brahman. Menurutmu misenane ngene iki nilainya piro? Alah ya swidak. Uang malah lemes kok iku. Lah kowe ngemseni arep ngemseni apa? Ya gaya dangdut orkes Melayu lho. Dicontoni, ayo. Yo, Bapak Ibu semuanya yang sangat berbahaya. Bahagia. Selamat ya nek sing ngencengno. Nah, nek rata kenceng ning kok jelas nih. Lah ya iki yo bidek ae. Bapak Wis Ibu tak omong. Aku yo wis ngencengno bareng kono. yang berbahagia hadir di kawasan ini. Ketawang spesial untuk Anda hadir dari Pesinden Ponorogo. Ada siapa dia kalau bukan Lucy Brahman. Gah, rasa disepoti. Sinden hanyune koyo Syukur. Iki kok malah iki panggungku. Amit. Kowe iki yo ngono gawe nesune Mbak Lucy. Kasiane ngapik to kuwi ajine ndiri lho kuwi. Lah nyatane Mbak Lucy nesu lho. Lah nesu kok nyar-nyar dhewe metu-metu dhewe. Wong kon ngemseni kok ora ikhlas blas to iki. Ngemseni sing apik. Renek sing iso aku Ha lho. Masa aku kok dagelan iki bayare tenanan. Nah, Bayar kok guyon Iya. Saiki piye? lah wong kancane rene iki kon guyon sih. Ora guyone kalong 50 tok. Yo para penonton. Iki jelas sabotase Mas sampean. Apa to? Kene suarane gede yo. Lho asline Mas. Dalang kok. Iya. Lho. Iki piye? Cilik men to, Mas. Para penonton. Ton. Kangen sih. Kita sambut. Ora sah cekek. Kita sambut sinden dari Ponorogo. Ben met. Iki kakek guyu. Kok iso kakean guyu piye? Guyu ki MC ya sithik wae kok. Yo. Oh nek untune garing. Yo guyune sithik ae. Sithik. Yo. Kowe meneng. Para penonton. Kayak tahu krungu. Terus. Nek kaya nggenmu ya, Met. Akan kita sambut. Sinden dari Ponorogo. Dari kedawan Ya aku nak ngoten niku kesithiken to, mate sedengan. Lah, Aku isin karo Pak Iswantoro. isin nyapa Sedengan. sedengan. Nek sedengan piye Dra? Wes kowe. Alah ya mau ngono ae. Ayo to, disepoti. Sepati cawak, yuk. Selamat malam. Matur sembah nuwun sampun ditimbali ten mriki. Wah, Mbak Lucy ngoten Kale kowe. pelawak-pelawak gendeng. Nek gak karo aku ora lulut. Aku ya abape iku lho. Dalu niki menghibur masyarakat Kabupaten Nganjuk.
Nuwun sewu kok jenengan malah sing Kok malah mungkur, jenengan kok malah sing Ah, malih. kira-kira ya badhek aku to, Mas. Malah badhe kono malah. Abahmu kaya ula sawa. Panen ntar tak badhekno nggo jagani nak ngene-ngene iki lho, Mas. Oh, alah. Wis dilokne sinden tuwek. Nah. Diemo kaya sapi. Sampeyan iki provokator lho, Mas. Astagfirullah aku. Sinden Kuwi seni. cara kaya ngono kuwi termasuk pelecehan. Carane Ponorogo tak wewek cangkeme. Nggih. Cara kula pun tak suwek cangkeme laporne polisi tembak mati. Bener. Nggih. Sarena niki sing dilokne wong waras dadi nggih sabar. Sabar. Mboten napa-napa sing ngelokne rupane kok lutung. Hmm. Aku nyawang piyai sing lungguh-lungguh wedok ayu-ayu putih-putih sing lanang ganteng-ganteng kira-kira. Lah sampeyan rang masih sing tuwek-tuwek kok. Pelawak lainnya kok kaya oli. Nah. Olia tapi kan merek. Apa? Selamat malam Mbak Lucy Brahma. Wilujeng dalu tole bagus minal aidin wa faidin mohon maaf lahir dan batin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan Nggih. ingkang dipun sengaja kalian boten Inggih. sagedipun sabur wonten dinten riyaya menika Inggih. Kula ugi selama serawung kalian Mbak Lucy Brahman Inggih. menawi wonten tembung sak kecap tindak sak Inggih. pecak kula nyuwun lumunturing Sih Samudra Pangaksami linebura ing dinten fitri. Dewa sami-sami Mas. Tane. Kaget tenan aku. Lah kene pas ndelok cetakan majan e. Weh, ngenyekmu mbok terusno. Lho ngene apa gak empuk. Mbak Lucy. Kula wonten dawuh Jenengan sampun minal aidinan kalih kula sakniki kalih Pak Yon. Pak Yon sini Pak Yon. Ayo. Kalih Mbak Lucy. Nggih no Mbak Nggih, Lucy. nyuwun pangapunten. Lho, rene Mbak. Ya. Nggih, nyuwun Oh, Pak pangapunten. Nggih. Inggih, Duang mboten Mas Yon. panggih. Mugi-mugi tambah sehat nggih Mbak Lucy. Inggih alhamdulillah semanten ugi doa terbaik dumateng panjenengan lan sak keluarga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Bu. Nggih, amin, Nggih amin. saged disabur dening dinten riyaya menika. Ah, nggih. Niki kene. Wah, gitu. Ya urut ngono kuwi. Ndang njaluk ngapura. Sing Tangane kaya wong nantang gelut. Maaf, Mbak. Maaf. Apa ya kaya ngono kuwi? Guyon, Mbak. Kowe ki tenaga pendidik sing apik, menehi contoh karo murid-muridmu ki sing becik. Guru niku jar wedhosake digugulan ditiru. Guru kuwi digugulan dituru, ditiru. Ditiru. Di ngono ku malah maksudku. Nggih, maksude lho niku turu terus ning sekolahan, ngoten lho. Nggih. Guru ki digugulan ditiru, bisa dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh Syukur, kanthi we. becik. Krungu kupingmu. Kelakuane, tumindake, tutur katane kudu sing apik. Betul. Lah iki montrot tenan iki. Langsung jenengan idoni mboten napa-napa. Kulino kok. Maksudnya Mbak Lucy iki dipirsani nika lho sing cilik-cilik termasuk jek sekolah. Kowe iki sebagai tenaga pendidik memberi contoh yang bagus. Memberi contoh piye lek nyuwun pangapura karo wong Nah. tuwa. Ngono lho. Sepiro-sepiro gedine. Ah, Ah, yo. Mbak, Iya. sepiro gedene wekku, Mbak? Atuh. Gak ngono kuwi le. Ora ngono, Met. Wekmu wis ora gedhe. Sepiro-piro gedene Gedene. kaluputanku, Mbak. Yu. kalau Kuwi butanku, lho Mbak. maksudnya Yo, Mbak Lucy. balik neh. Sepiro-piro gedene Aduh. luputku, Mbak? Bangga gede sampean. Malah Piye ngenyek kok lho. gak ngono iki. Aku diomongi aku gak tau metu nak riyo ya. Dipraktekne no. Dino bodo dipraktekne. Mbak Lucy etok-etok dadi bojoku, bojoku. Oh, bojo. Nggih. Lah, Ganteng tak mriki. golek, tak golek materi ya. Iya. Oke, mriki Mbak Lucy. Oke. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah aku lek bojoku sampeyan iki malah ndang setruk. Lah kok setruk? Gak Lah apa-apa, iya Sis. bojone kebagusan cek enom. Ah, Oh, lho. iya. Gak apa-apa ya nek tok tongane. Totok men, iki dino lebaran. Nggih. Bar takbir, salat Id. Oh, Wah. iya. Niki Emil duwe tak anak warai. loro. Duwe anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blekok moncrot. Ya. Nggih, komet Kene. Ya ora patek moncrot ya met ngono lho, Mas. dino riyaya. Heeh. Iya. Wis bar salat Id tok Nyapa takbir. kowe takbiran. Oh, panggah Anakku Pak Yon, anakku Yon rene Yon. Oke. Tongane kula nuwun sik no. Heeh, kula nuwun sik, ayo. Wong wis anak celuk Pak. Iya. Pegowo. kakak kalau. Yon. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh,
Oh, kita toke wis tuwek ya. Oh wis Wis tuwek. tuwek. Rene yan. Anake wis tuwek kaya ngono. Rene. Aku ki lagi arep brangkang lho jane. Ora apa-apa ayo. Carane ki Kakak ngene. yo kangen bilang-bilang kangen ketemu Pak Mboke. Aja kok iki rek ngono to le ngajak. Yo ngono kuwi, Mbak. Oh, salah ya, Ngono Randa. kok dari tuntunan. Oh, mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung Kok Mbak kok Bakung. Bapak. Bapak. Bapak itu. wonten ing dinten Fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. Iya ya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora? Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe dadi apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung dadi PNS. Matur nuwun, Mas, yo, Bapak. Iki. Iya, Le. Ibu. Kok siling. Rasa nangis ya ape pegatan kok nangis. Ya delok nih pegatan. Terenyuh. Haru. Kluputane simbor kowe ya, Le. Nangis ki. Anakku siji luwake jenenge Kumet kok ora boleh leng karo Pak Mboke to, Nak. Gawe Menika ngarep pun teng radosan. Ya kan Rene. Ayo, Met. Anak ndi adikmu ora mulih-mulih apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo malam takbiran ini malah dem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare komet adikmu kok sing mendem. Niku komet B. Lagi iki komet. Iya to, Pak. Anakmu Tapi niki ngeten. Gelut mawon. Sakniki malah ngerampasi napa-napa. Tangga mati jare komet sing mateni. Tangga mati, pitik ilang, sapi ilang nggih, komet niku. Aja kaya ngono kuwi ngisin-ngisini wong gerang. Ngisin-ngisini wong gerang. Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Kurang ajar Ngisin-ngisin. tenan kok. Pemangsane apa? Ancane komet. Bodo-bodo kok ora ngelegakne atine wong tua kok malah mirang-mirang. karo wong Kayak tua. mirang. Mboke dikira ora iso didik. Ya jiret tenan. Sen gue gak ngono ngono. Mentala tak lebokne nih. Ini tak mlebu dhewe. Dek komet. Kok rasaku kok aku kok kasus, Cok. Pak. Ngaku Mlebu komet. mboten pun keng riki mawon, Malah Pak. Dewi enten niku rondo sebelah meteng sing ngetengi nggih komet niku. Kurang ajar. Lho nak kuwi ya. Lho. Ya lah kono ya ngawe ya. Kaya ngono kuwi piye to Pak aku kok izin duwe anak kaya ngono. Maju. Pak. Assalamualaikum. Salam. Kok iso ngepil jek iso salam ya. Mama. I love you. I love you too. Kowe kok lagi mulai nyapa? Saya tadi mampir ke rumahnya teman. Apaan sapa? Ya Pak ngajak idon iteran, Pak. Tangga-tangga desa do ngabarne kowe ngepil, kowe ngetengi tangga. Bener ora ngono kuwi? Lah kula napa njaluk dhuwit sampean? Lho. Gak to. Lah kuwi iki cilik tak gedhekne bareng gedhe kok wani nuturi wong tuwa. Lho ya kudu berarti kan kreatif. Duh. Wong aku ngepil ya gur kabeh. Kowe aja ngono kuwi lek dituturi bapakmu kuwi kudu manut. Rumangsamu piye? Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu kuwi lho. Lah sampean ya kudu bangga aku ngepil gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu kandhanono. Ngisen-ngisenke wong gerak. Rumangsane apa? Lain ning alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan wong tuwa. Rumangsane apa? Wong tuwa isen. Wong tuwa ngene iki isin. Dikira aku anak ra iso. Kaya tak golek. Paten ae. Aku tau omong aja rapi karo iki. Lah kok iso jerabi karo iki nyapa? Padha karo sampean oleh petinju. Aku ra kena rampal kabeh. Ora mbales kok tak bales sisan kok. Lho. Aja keduli. Wul, sapa? Sing ganduli sapa? Walat bareng balas mbokmu, Mboten kula. Walat bareng balas mana nih mbokmu kowe? Malin kundang. Kowe metu ning alam donya metu brojok saka gua garbane ibumu. Aku ya ora njaluk mau lairno. Wah, aku ya ora njaluk duwe anak kowe. Kowe iki iso lair mergo banyuku tak lebokne bojoku. Mbak Lucy. Kok dadine koyo kroco kowe iki lho. Kowe lair ya ngono. Wayah bareng sambar belet tak
Padha. Iblis. Aku iso milih aluk dilairno karo Bukades. Walah. Dadi Pak Iswantara bentuk anakku. Wong lebaran iso Pak Kades, Bu Kades, masane apa? Lho kok. Lho, hei. Kowe iki kowe iki Tak guyon nak bar kok. Guyon. dewane pewayangan. Niki lho. Mbak Lisi? Nggih wonten dawuh Mas Akbar. Salam. Iya. Alhamdulillah. Salam. Walah salam to iki. Salame Akbar. Pak Ndonga karo temanten, Mbak Lucy. Nggih, selalu bangga, selalu marem, selalu pokoknya remen sangat tampil wonten Kabupaten Nganjuk niki. Nganjuk, nggih, luar biasa. Apresiasinya yang luar biasa, Amin. sambutannya yang luar biasa. Amin. Napa namung dari Kedongo. Nggih. Dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kedua mempelai. Amin. Ingkang sampun kersa maringi rezeki panjenengan sak kanca mboten kata lumpen kula lan coro kalih menika. Saged Coro keton. saged sowan niki diparingi rezeki mugi-mugi saged dilipat gandakan. Nah. Coro keton iki apa ya umum? Bayang Ora ada putra ngono kuwi ana coro ketono. Niki wonten request saking manten. Tapi ya percuma langsung. Lho kok iso percuma Wis ya? ora ngarep hafal sampean. Apa? Oh lagune cah saiki. Sinden kondang kok iso kok rapal piye to? Mengikuti Mbak Lucy iki. Ah. Laler mengeng, hafal. Terus Cah nom sing dadi ngantek laler mengeng. Seluwas. Tapi Mbak Lucy. Pamundutane cinta mulia, sepasang remaja jatuh cinta. Salawan nafas sama-sama rakadak. adik-adik Niku nak sampean gak apa. iso tetak kene ya maca no. Iso Mbak Lucy buktekno Mbak Lucy. Buktekno. Ayo. Mau sholat gudang dia belum. Yang Belum, dimulai itu maaf. sore itu yang nyakemblak terus baru yang hot. Lah. Sesuatu pemanasan tuh yang kalem-kalem dulu. Kalem. Emblak lah naik. Langsung panas. Ya sing hot ora apa-apa ning gamelan. Ngoten lho maksudnya Mbak Lucy niku. Nggih. Apa mau sih Dek? Campur sari asta. Itu lali ya. Beratai sembarang-barang iso. Wah, domonge kok ya. Kok nek awakmu. Nah, niki mau kata pamundutan. Oh, nggih. Monggo pilih Mbak Lucy. Oke, Napa mau? Ini spesial untuk Piai Sepuh Rien, Oke. kali ibu-ibu juga saya aturkan selamat malam khususnya untuk penggemar Asta Brata Ya. yang dari luar Jawa, Oke. yang dari luar negeri. Ini sumber sani kata sangat channelnya nek 30 enak. Oh, wonten. Cerentel. Ting cerai. Koyo apa? Napa mau sing landame? Wonten niki sik kula wonten sing gerajakan wonten. Kelinci ucul wonten digarap samboyonan. Terus niki wau podang kuning nggih wonten. Heeh. Monggo. Monggo. Rien, monggo. Monggo milih, Mbak. Enak sing ngubengi desa niku, Mbak. Lah yo kuwi kelinci ucul. Lah ya kepenaan kowe no. Sing gawe bawa. Napa Mbak Lucy? Podang kuning kemae ya. Podang kuning. Udang kuning. Suwi ndak metu iki podang kuning. Ngomong iya, nek mbene nyanyi pertama aku kekelam. Sampai ya go geblak-geblak aku nyanyi ra iso mandek. Kowe nyanyi gebuk asmu ora iso mandek sampai patang rep. Tak kene kok loman. Desele guak mawon. Podang kuning. Dibawani riyen nggih, Mbak Lucy. Heeh. Mangga. Wah, jan luar biasa. Nadyan wujud temong paksi. Mas Akbar. Dalem. Mriki wonten mungkin nak mantuk mampir rujak enak. Rujak. Rujake Mbak Aulia. Oh. Wis ku tak done, Pak. Wis jajal urung? Eh? Wis jajal urung sampean? Gum. Wis mbok tawakne aku iki lho. Aku lek bakule wis marem lah aku. Wah, ya. Yo kuwi neh. Guri kene iki, guri kene iki. Iya, iya. Mungkin Kowe tak aja ning sanding wit dawel. lek nek napa? Siramu kaya Kaya babal. kaya nongko. Nongko bosok. Kene lho, Met. Rasa nyedak ngono lho. Heeh. Kayak ngene kok dilokne sinden tuwek. Antara mripate katarak. Heeh. Kena karak.
sindene kreatife kaya ngene lho. Suarane jos. Padakno ndekne. Lajeng Wong aku diundang ning kene iki wis pirsa tuan rumah. Lah nggih to Pak Kades remenane Lucy jenengan. Brahman ngundang Selindan Lucy Brahman sindang sing terlangsing sak Jawa Timur. Nggih, nggih. Pas tengah jenenge jenengan to. Bareng ning guriku met. heeh. Pak Kades iya anu ngrasani. Piye? Tibake wonge gawedi ngono lho. Sebanter-banter. Ora omong. Aku yo halus aku meneng. Aku ora omong. Mengikuti terus sama Aerobik Kades. ya, aerobik. Terus. Alo semanis tora marah ati. Karo kono lho nak wani. Ora pelak. Duetan ndang. Lah kowe seneng nek kancane mulih ranggo rai. Ndendakno to. Masa minggan kula Lan gandeng bae. Iso gandeng bae lho. Kowe iki aja ngrusui to lagi enek wong roman. Roman kok menghidupkan suasana kok iso. Roman nek sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Wis sing lanang kaya ndut. ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan kok ngerti metu anake dadi ula loreng. Sampeyan lho jajal karo aku. Duwe anak rak cerdas, Pak. Tenan. Kandhani. Jajal loro. Loro piye? Duwe anak loro. Sapa karo sapa? Karo aku. Najis muga ladoh. Syukur kowe. Pilih diambung wedhus aku timbang duwe bojo kowe. Syukur. Oh, lah kelakon sih we. Diambung wedhus we. Wong aku padha wedhus wedhus kena nguyuh elek. Lah kok iso elek? Lah kok iso elek? Piyuh padha gurine nek lanang ngene kok. Ya tau, pinter kacangkeme wedhus. Pancen aku pelatih. Tonyo lho. Malah apik kono lho karo wedhuse. Ora nyono bendina kowe ngincengi wedhusku berarti. Heeh. Laki pisan Yon ya. Ayo Dus. Kleru ayo Dus. Roman ayo. Sing mesra, iso mesra, Bra. Tak contoni kono muka. Golek isi podan dana. Keterek tambang ya. Nyapa bojoku kok sebut dembek kaya ngono. Oh, karep gaten kok Mas. Terus? Ibu bunga ngerah. Atiku ya malah rasaku lho. Iya maklum saulan darus terus kok. Heeh. Nek bareng lali. Darus lho, kusuk lho. Cak kene kok. Kusuk Mbak Lucy. Mbak Lucy kok. Taruh ya ora bolong. Kene nyuwuke mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama M aku. Angger pertama kok mesti M. Terus? Ya ben to nggen kene dhewe kok ceriwis lho. Lho takok teko ndi? Teko M. Teko ndi Mam? Ketawang kok. Tawang kene. Guyu aku wepruk kursi. Tak. Delok to. Delok, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku kok ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen sik enom saiki apa? Lah. Apa? Oh, lah ngejak poli. Cak kurang ajar. Nyapa kok kaya sawanen Mau ngono? lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok-lokke rapayu rabi. Sapa sing rapayu rabi? Dek lar pengen ngerentengi wong wedok 20 kelakon. Syukur. Kok Akbar ganteng rapayu rabi. Nah. Waramu lho di. Ya apa? Wong lanang kuwi Saking gelokku aku ngampe ramuni. Mosok ketik ana bekan. Ora rabi. Sing dadi nyatane iki lho rong payu. ora payu tra urung pengen. Urung pengen urung mesti ora payu. Mau ngelok nih wong ae. Ket mau napuk, ketoke nganggo ati we napukmu. Pisan kas. Terus nyapa? Terus nyapa? Ora loro. Tenang nantang. Sopo? Ora nantang. Syukur. Ora loro. Syukur. Lara ora? Wis. Panas.
Mas. Mbok ora ngono lho ben jantan iso. Cah lanang kena ngono kok loro lho saru to. Kowe aja sampe ditabuh lho. Gak. Wis elek soalnya. Terus, Kopi napa mboten, Mbak? Ibu bunga ngatiku Untuk nyantai mawon. nyanding bisa Wis sese anjlok kok. Sese lho anjlok kering Wis jeding. bene. mboten bisa dianggap, Mbak. Terus. Matt. Kowe engko mulih lewat ndi? Mriko to? Tak cegat kowe engko. Enten apa? Lah sulapmu arek siji. Lho, nang kono lho, Bos. Sokot. ya toh pawan topet Sah-sah. Wah rawani. Arep tak kena kono. Lah kok rono. Lah kan siji-siji. Gua ora sumbut. Anu Mbak Lucy sebagai ibu Fatayat ya. Weh, ayo nyanyi yuk. Bobonnya masih? sudah Sudah habis. Nanti setelah Kuda kuning, tembang kuda kuda kuning. kuning Iya. dilanjutkan sih Bapakku NU lho Mas ya. Oh ya, itu lagi viral. Kuwi aku lho biasa. Oh ya, kayak muslimat Fatayat itu ya. Iya. Ya. piye contone gerakannya piye Oh, contone engko tak contohnya baik. Habis ini ya. Sabar. coba sekarang aja dicontoni Pegel lho, Mbak. Karena aku Lah pegel. ngerayu. Ayo, pedang kuning sih. Ayo, mangga Mbak, buka celuk Mbak. Nggih. Dulu. Eso iter kerupuk. Pat! Komet! Apa tak buar? Ngono aku malah keronto-ronto rasane. Lagune lho. Kaya tau. Tok kene. Kali lo kok iso Ora rasa ganggu wong nebang. Ngerusak konsentrasi. Lho syukur. Lho wong nesu tenan lho. Mbak Lucy rene larang-larang digo nembang. Lah, Iku dibayar pagah guyon. Lho Pak Iswantoro ya Mbak Lucy penting tekone api. Yuk. Terima kasih Mbak Lucy. sami-sami Mas Akbar Udang kuning sampun katur. Dilanjut ya Mas Komet Pak Yon. nggih. Ayo.